niku yuswane pinten, Mbah? Umure pinten umure? Yuswane pinten umure? 70 Pak. Wah, 70 iki pase piro? Swidak songo 71 kuwi pase piro? KTP mana KTP? Ya, lah jenengan dah minta sambil dino ni kun jenengan pedamelane nopo. Ya, anu pedamelane jenengan nopo yang pegawai ni nopo pusat. Pedamelane bubur rumput pak. Bubur rumput lah jenengan tenggerio kali sinten dah minta. Tenggerio kali sinten. Dan anu jenengan tenggriya kali sinten? Tenggriya ki Mbak. Lah mboten gadah anu bojo apa anak apa putu. Anu mboten gadah bojo apa anak. Bojone pun pada mboten enten. Anak gadah. Pinten anake? Sekawan. Lah teng griya mriku napa pun gadah griya kiamba. Anu pun gadah gambak kiamba. Lah jenengan nek maem sing pundi maeme dikirimi napa enten sing bantu napa nyambut damel. Jenengan maeme tiap hari pripun? Mam kabare nggih sekul Pak, Mame. Oh, Mame sekul tobat aku lah iya lah ya apa. Dalan iki. Oh. Nggih sekul ya nang yo sing dipangan piringe ya to. Anu, Mame pripun di sukani tangga? Tangga. Di sukani tangga, Pak. Lah jenengan apa mboten itu bantuan saking pemerintah? Dereng. Dereng. Wila dalah. Lha kok dereng napa mboten itu bantuan sembako napa jaminan kesehatan napa PKH ngoten apa mboten? PKH mboten angsal, Pak. Nggih. Ora entuk maksudku. Nggih, yeah, coba, coba matur Mbak Minto. Bantuan sing wis saka pemerintah apa? Anu sing bantuan sing saka pemerintah sing demi saka oh, ngopo? Oh, omah niki griya. Griya. Sing dadi bantuan niku. Bantuan. Bupati. Bupati, Pak. Nggih. Oh, penentu bantuan dan Pak Bupati. Lah nek terus di paham saben dina sapa sing ngene. Yang bantuan rumah gedek niku lho nek. Oh, gedek. Lah terus kuwi lho Mas. Ora saben dina iki Mbak Minto iki dahare saka ngendi? Sing ngenehi sapa? Nggih meng anu saking tangga-tangga niku sok kadang nyukani. Nyukani pangan. Nggih ngeten niku. Lah nek masak saged napa mboten? Nyukani napa napa sasenge. Nek masak piyambak saged napa mboten? Dengkule. Jenggule sakit. Jadi nek jadi dari sampe dino diteri ngono Mas itu. Anu dari sampe dino pripun jenengan iki? Diteri napa? Diteri napa masak piyambak? Ya anu yo. Anu liwet dhewe. Liwet piyambak, Pak. Berarti to sih. Berase tese napa mboten berase? Tese kadang beras mboten. Tese. Iki pirang kilo berase? 5 kilo. Tese pirang kilo? 5 kilo. Antarane nggih. 5 anu, 5 kilo. Oh, 5 kilo. Nggih. Nggih. Jenengan ajeng nek jenengan ajeng kula kirimi ngoten jenengan pengene dikirimi apa?
jenengan ajeng dikirimi Pak Ganjar nyuwune dikirimi nopo? Mau dikirimi teh, mau dikirimi gedang, mau dikirimi beras, dikirimi kecap. Dikirimi teh, nopo kirimi nopo? Pak Ganjar umpamane ajeng ngirimi jenengan, jenengan nyuwun dikirimi nopo? Kirimi teh kali gendhis. Teh kali gendhis, Pak. Apa-apa? Kali mam. Teh kali gendhis. Oh, amin gula teh toh. Kopi, kopi. Kopi purun boten. Kumat, Pak. Kecap. Kecap. Kecap purun boten. Kecap. Purun. Dap, dap, purun. Dap, dap, dap. Dap, dap, purun. Dap, ya purun. Pitek ge purun. Pitek urip napa anu Pak niki Pak? Mbah lanjut jenengan sing mboten gelem napa kok kabeh gelem iki lho. Kok kabeh gelem kok. Jenengan sampean nari kula nggih napa-napa. Nggih. Ditarik. Nggih. Dek, dek ben pas pilihan gubernur jenengan milih sinten? Jenengan dek ben pas pilihan gubernur. Lah Pak Jo, gubernur, gubernur, dudu presiden. Deben pas pilih gubernur jenengan pilih sinten? Nggih Pak Gubernur. Oh, jenengan Bali, gua ora ngerti. Mleso. Oh, pon lali, jenengan milih Pak Bibit atau Pak Ganjar? Pilih Bibit atau Ganjar? Deben. Ganjar. Alah, apa digandani sebelah ya? Nggih. Lawan sembuh. Lah ya ora apa-apa. Niki jenengan pun ketemu kula. Ajeng nyuwun. Hah? Niki mumpung ketemu Pak Ganjar, ajeng dikirimi dengan nyuwun dikirimi nopo. Kirimi apa, apa lah? Kirimi apa? Kirimi Pak, Pak Gubernur, Pak Pemerintah. Lako. Apa? Nyuwun dikirimi nopo kali Pak Pemerintah. Sembako, sembako. Sembako. Oh sembako, sate, sate kambing purun boten, sate wedhus. Purun boten. Sate purun boten. Sate. Sate. Sate ini sate nopo? Nah, sate wedhus. Nah sate wedhus kula boten purun. Ah nggih napa sate kucing? Sate kucing. Lah napa sate sate ayam napa sate apa ya sate ayam napa sate truwelu sate ayam napa sate truwelu sate ayam mawon sate ayam nggih nggih sakniki jenengan nggih jenengan sakniki pamer sih nggih pamer sedok stop aduh sinyale lagi. Jenengan saiki pamer kali kula sik. Anu Mas Lucup, saiki pamer karo aku satu adegan. Maiki. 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 Ya. Ya, yo sik. Sing sampun-sampun nopo anyar iki. Ya, sak sae anyar entuk lawas ora apa-apa.
Apa? Ganteng. Dikirimi THR, soyong ganteng. Dikirimi THR, PAR, cuan, soyong ganteng. Emang kita kirimi THR lewat Mas Ucup. Begini ki. Alhamdulillah. Dikirimi THR lewat Pak Ganjar. Syukurlah alhamdulillah dikirim ke tandanya. Bang Ken bengi. Mas Ucup, nanti saya minta rekeningnya. Bengi iki tak kirimi THR 1 juta. Nggih, nggih Pak. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nggih, dikirimi 1 juta kan Pak Gajar. Syukurlah alhamdulillah nggih, Pak. Pak Gajar. Nggih, Pon, mengke iki. Paringi sehat terus, nggih. Nggih, Pon, mengke. Nggih, ampun lali tuku odol karo anu sikat gigi, nggih. Tuku odol karo sikat. Ampun lali tuku odol karo sikat gigi. Tahan, sandang, nggih. Ale sikat. Ah, nggih, sikat, sikat gigi. Nggih, sikat gigi. Apa yo sikat sepatu ya lho. Nggih, ngoten nggih Mbak Minto nggih. Maksud coba nuwun nggih.